Cerah Foto Production. Wiwitane handerek sang peke priyo bagus hangulah bu toyo tan kantun kagem pecene apa Bapak Haji Ciptono juragane mayam cipta rasa nggih sowan menyang kutha gedhe kudine sing penak ngono lho Mas kurang penak piye ngono lho kaya karya bendara terus hang rung-rung selendang kuning kang saking buke swara kurang permono positif kae dadak aku cekikikan kaya ngono ning wasesan ngrung-rung marang bendara sang Dyah Ayu pijer nginjangake ale terus terus no sesideman tan kantun kagem pencerian pun Bapak Ciptono juragane lan cita rasa ugi spesial kagem Mas Hendri sekeluarga Mbak Atun yang ada di Gunung Bandung. Sweet.
sing bawa aku kok. Rumahku bawa ki larang lho, Dik. Ora angkat mau sing menggak-menggok ki bokongku kok ya. Lah bokong karo bawa ki menang bawa. Jajal. Lho, ditum. Ini entukmu pira? 500 sama aku ke. Sumpah mau ngiki tok. Gelem kapake gene. Aku dadi MC ki jujur. Aku ya jujur lho, Mas. Lho, piyayane setan mriki lho. Namung niki tok. Mau aku ngitung lho, Mas. Loro si jeding glo-glo. Ora. Ya mau ngiki tok. Ya Allah. Mas oke, Mas. Piye to, Mas? Oh, penyanyi nek kena penyakit little body. Mbak Cip kersangke lagu napa, Mbak Cip? Lho, sesek jeman iki mau ngono kok ya. Wah, wow, lah bocah lagu ning kok wae. Lagu ning kok wae. Wong ge. Urip ana. Udah gede, luwe becek. Kok sik kok sik. Penyanyi anggar bar nopo duit yo niki kaya. Sayang, sayang. Hop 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 dulu sayang. Iku mau tekan ngendi kan, Mas? Luwe becik. Oh, luwe becik. Penyanyi kurang cerdas. Alah, iya aku yang ngetes MC-ne kok ya. MC-ne yang lalenan, ngono yang dielek. Hei tekan kene, hei tekan kene. Ngono lho, Mas. Wong ki kerja sama. Nek ketum ngene ki ya wis, aku sing nyanyi kok ya. Luwe becik. Sedemikian mesti tak
kelakuannya cap bintang ya mas? Kurang ah? Gak boleh nih. Aku kelingan kumpo kae yen tanggo leren neng cagak kebak tulisan werno abang tondo isih song-song agung lho ni. Teh manis. Kyai Gung Binathara wingi. Iki ketara ya, Mas. Kowe rong tau numpak servi ya ngono. Sing sugih, wong sing sugih iki ketok glowing nek di syuting. Coba bayangno. Bandingkan, aku. Bandingkan. Bandingkan di shoot, Mas. Lah rupane bladus. Lantau. Eh, tau numpak servi aku. Lah lah kok numpak. Sing dhuwur iso dibuka kae. Kowe lek mergo mesakne kowe Pak Marno kuwi. Bajinarko sih. Coba di syuting mas yang sebelah sini lah ketok glowing to mas lah beda mas jajar nasib, jajar nasib lho lamun cinondro kadya bendoro kalih gis enek buke kalih pembantu nih asem aku yang gerak aku ngelak dia elek ini cadetan sajrone ngati datan luntur saya merah Karwo berkolere neng kubuk asmara asmara Pak Yarto, Bu Yarto goyang bareng bersama dengan si Dolores bersama serah foto aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ono kano kae kawan-kawan Serono usah telah
kentung, kentung. Mut, gue kisah suara melu yang ngono gue. Siapa jenenge? Mahmud. Mahmud. Mahmud kok marmut? Tak kira. Mahmud. Mut, itu mergane kulino di mut, mas. Mahmud darani marmut. Kayak lollipop ya, mas. Monggo, Pak Haji. Monggo, Pak. Aku ngerti. Aku wis tau. Aku sapa ngerti nanggap awake dhewe. Ya. Wong loro tok ngono ne. Ya. Kok loro to yo kabeh to yo sak rombongan. Pak Haji mangklop mang tanggap lo kali niki gayeng Pak. Nek lo kali niki gayeng. Wong loro tok ini. Iya. Liyane rasa. Ojo Mas, tanggap opo piral niku kowe karo aku piral-piral. Aku ngerti.